Woi, rek ketemu meneh mbakku Rahma tidak sing ganteng dhewe ya. Oke, lanjut. Dan berhubung saiki wis mulai ndek dalan-dalan TV-TV lah wis akeh ya berita tentang macet arus balik ya. Balik nang omahe dhewe kudu nandi ya. Dan itu pasti kan akeh polisi-polisi di Embong. Polisi-polisi itu menertibkan jalan cek kano tabrakan ya. Dan berhubung menertibkan jalan kan pasti diceki kabel. Jadi kayak kon kabel dalam video iki sekate dalan mulih kabeh kudu kau pastekno. Kabeh kudu kau pastekno iku ono SNI. Jadi segala hal sing kok gawe kudu ono SNI. Jadi di kesempatan hari ini aku dibahas tentang Standar Nasional Indonesia. Yo, itu gunanya cek kamu gak kecekel polisi paling ya. Lihat aturan di TV kan kabeh kudu ono SNI. Yo sembarang kalir lah sing kok gawe kabeh. Ya wes, aku duwe beberapa contoh sing berstandar SNI. Jadi dan kudu kok tiru rek. Kudu kok tiru. Sembarang kali sing tak contoh paling kudu kok tiru. Yang memiliki label SNI. Ya wes, oke lanjut ya. Kalau usah kakek cangkem, kalau usah kakek nyocot, langsung aja jancuk ya. Dal. Ono SNI. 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 Merek SNI. Produk BSNI. Ono SNI. HP merek SNI. Ono label SNI. Ya, iku malah rek barang-barang sing ono sing wis lulus Standar Nasional Indonesia atau SNI yang wajib kau punya ya. Jokol-jokol cek awakmu gak ketangkep polisi. Ya wis lah kayak ngono iku mang contoh video, contoh-contoh barang sing memiliki sing wis lulus standar SNI ya. Ojo kali pencetan like iki rek, pencetan like video iki. Pencetan like di video iki ya. Ngusah bener wah goblok cancuk Rahmat goblok lu ya. Wis lanjut. Pencetan like. Pencetan like. Pencetan like. Oke, rek pencetan like. Pencet aswat kene anu. Pencetan like. Pencetan like kok aswat kene anu. Wis ah. Oke suwun. Pencetan subscribe pisan. Pencetan subscribe anjing on anjing pencetan subscribe aja men delok tok pencetan like sampai subscribe kok. Deloken pencetan ayo. Wes. Ya wes lah, wes kok pencet subscribe. Sit me. Ya, ngono lah kayak ya. Ya suwun ya kon capes video iki ojo lali like, comment, share, dan subscribe. Panteng ngono jan aku terus Rahmat Hidayat gak pantengi. Tak saat kenean kon. Gak pantengi, tak saat kenean. Mawas saya kon gak nge-subscribe lah. Saat kenean kon. Ya wes lah, aku stay with Mat. Salam Jones. Bye. Ayo Renio.